Lo 5.000 njang. Gak ono. Eh? Gak ono. 7.000 ya? Kalau buat tempat buang air kecil, Ini lurus saja masuk. Lurus saja. Dia belakang. Duit aja mbok lebokno cocok mlebu kene karo bengok. Weh, metu sak botol njang. Apa? Ini ya. Iki 7.000. Iya. Tuku apa kowe? Mbok gak ro. Sing dhisik kok. Lho, A3. Ya wis nang lebokno. Oh, ora tau nang Prancis ya. Aku Eropa anu biasa ngene iki. A3. Ayo kok yang dilebokno kok. Gak nerima wong sopir kakak. Padha ae. Gak gelem. Sedekah. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo. Gelem mlebu apa ora? Ayo lebokno kita sitok. Ah. Nah, sijine 5.000 sik, 5.000 sik. 5.000 sik, sing 5 lak maca. Tok iki. Gage ngelak kok sih. Ngurus nang duwe apa. Yo, nah. Sip. Sampai rata pokoknya. 5 menit hilang, Kak. Iya, gak gelem. Ya sedekah kok 5 menit itu lagi 2.000 kok. Tok aja balekno, Tok. Hilang 1.000 biasa. Lama ya panjat. Balik nih. Gage kok hilang. Nah. Dang. Kowe gelem ditukoni apa ora lho. Desa. Gus. Iya. 2.000 lah kok. Apa-apa, anggap ae kotak amal. Jajal kayak 1.000. Yo aja kilo 1.000 nya kilo. Gelem ora? Balik nih. Ya. Nasamu celekno ya. 5.000. 5.000 to. Ono sing suwe iki. Aku kok dibujuk mesin. Hilang. Ya. 1.000. Celekno matamu. 1.000 sawangan. 1.000. Sawangan ya. Dorong-dorong wis mbok tolak kowe to, aku ora biduk. Ono ben. Wis satu. Kenapa nggak bisa tadi bisa? Lurus, ini lurus kakak dia. Lurus kakak. Seluruh omongan dia. Satu, Celekno. Celekno. Jum. Udah masuk. Ini nggak jadi minum aku. Karena pengaruh, kita nggak minum konsentrasi Jumatan nggak bisa. Hilang. Oh nggak gelem satu cok, saya kecuk.